Selendang biru sing ana ning pundakku lontor tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Ayo dah. Rasa sesarengan mliwis putih. Tak wong cemethok lagi asli. Yen kowe njaluk nepi mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong apa tinyangka katresnanmu yen kowe njaluk nepi mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja mbak kendali karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning iku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Yen kowe njaluk nepi mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong apa tinyangka katresnanku yen kowe njaluk nepi mending aku sing ngalih yen wis mati rasa ndang ngomong aja mbak kendali karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu lontor tanpa warna bekas ning tanganku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang tresnaku. Wes lagu apa ki mau? Mas. Eh? Ku mau selendang biru. Pak Slamet. Tenan. Pak Slamet gak jawab lagu blas to, Pak? Pak iki Pak. Jaluk Sing oto ngendang Pak Pak. sapa? Pak Samsuri. Pak Samsuri. Sik
Sik fresh banget, tamongi, semangat tamongi, banget. tamongi. Piye, Mas? Pak Samad iki Pak bos buah. Oh lho, kok ya ora munggah ngono Lah iki lho. wong lha iki. Bos naga, bos jeruk, bos apa-apa ngono lho. Aduh, kok lali biasa lek. Sumpah, sumpah. Mengke kula lek wasal salaman jenengan nggih. Oke. Oke, siap. Heeh. Ora entek buah sekilo lek mek ronto-ronto tenan. Karo didongakne nduk muga-muga bakal buah Pak Samad laris. Mugi-mugi becek. Batine ya akeh, awake ya sehat. Rezekine kathah. Kena gawe gantine nanggap iki ya Mas ya. Muga-muga. Ranta-ranta wis sanggane tembyang kecaba kadang kadang lewyang lewong ngendet lan nyawa sing warawayah arang mangan lan turu sing karuyan yakne disiksa kadang dikacak rasa dereng yasan lakoni pirang tanisan ngarep-ngarep ya tekan rika oleh gawa kadang edenya selendang sutra hang rika gawa kantine anake wong tani mulya wis padha ditekati
nuwun. Satu kata kanggo Pak Slamet. Putu ki abote kaya watu ya Pak Slamet. Iya Pak. Nenggih ingkang wonten jroning guwa ingrika wonten salah sawijining titahing Jawata ingkang wujud raseksa ya wujud buta candraning Prawadya Bala buta yen tutuke menga siunge modot 2 meter dawane yen guyu kaya grojokan 1000 yen watuk kaya gluduk yen segu kaya bledek ing mangsa ketiga rambute gimbal mripate pating plorok kadya sunare Sang Hyang Bagaskara mangkana ontaping Prawadya Bala buta geruh-geruh agreng-gereng pating gedebuk solabawane medal saking jroning guwa sesarengan kan seni campur sari mliwis putih rukun warga. Sigra hanata baris nyawiji gumolong dampyak-dampyak gemreget lampahe binarong krapyak watangan kate kumelarangan bagi surae gumuruh
arabut irama umyong kang prawadya prawira utama. Budaleng prawadya bala samata wasiaga pada lumaksana sikrap taja baris tenteknya umbel-umbel suara pending ungkang binarang bungsar tambar seling selompretan arabut irama umyong kang prawadya prawira utama. Ayo Daman, Daman maju Daman. Kuluk anyar. Sik man kendange ganti. Biyen Sutar duwe ngono kuwi biyen. Mbok saiki ning ndi? Lho cek oke wah ya penakan iki mburi. Wah. Lo. Yo. Yo. Oh. Oh. Kasep titik rapopo. Iya. Wah. Oh.
Oh, oh ya. Oh, ui. Yo yo. Ya ya. Yo yo. Oh, ya ya ya. Oh ya, oh ya. Oh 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 ya, oh ya. Oh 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 ah, oh oh ah, oh lo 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 yo yo ya ya ya. Oh oh ah, oh oh ya, oh ya. Oh ah, oh hoi hoi lo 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 yo yo ya ya ya. Oh Pak Paidi tuh lali anakku Pak Paidi. Ah Praptaning Sang Maha Prabu Jaladhat Yaksa. Caca Cundala Caca Lukita ingkang mangsa jalma bandaku ya donyaku ya tek-tekku dhewe. Ratu sing kondang kaloka sekti Mahambara kalintang jayaning perang ya mung Prabu Jaladhat Yaksa. Taman tak sawang sandangamu dina iki ora padha karo kancane. Anyar. Anyar sajake. Masa kuwi daman. Ya kaya mangkono kuwi. Pesenku marang kowe mung siji. Sing apik tinulata sing ala singkirana ya man. Lan kowe Sutar suwi nggonku ora ketemu marang kowe kabar pawelane kidul piye tar? Kono kae lho, kono kae lho. Aman. Lah. Nuwun sewu. Penembahan slamet. Kados pundi sang penembahan? Nah. Inggih. Inggih. Wah. Nah, nggih. Menika leres. Wah, nggih. Nah. Nah, aku nganti melok senep peteng kula kok ngempet. Ora genah soalnya kok kene. Nggih, Mik, nggih. Nah. Sus. Nah, iki. Tukang gawe bekakas anyar-anyar. Piye kabare bekakasmu payung Kalimantan ora? Bae berarti promosine sing kurang. Sekabeng prajurit. Nggonku seneng ora kena diukur karo samu barang apa weng dina iki. Kowe karo aku katimbalan karo panjenengane Raka Mas Riyana. Uga panjenenganipun kae Bapa Slamet sing wis nimbali kowe kabeh lumantar mliwis putih rukun warga. Pimpinane Bapak Surata. Masa ki jurit ngaturke gunge panuwun muja lan muji muga-muga Bapak Slamet pinaringan rahayu sehat awake akeh rezekine Allahumma uga pinaringan dawa umure Allahumma. Nah, Pak Riyana ya didongak-dongake cah bar duwe gawe iki rezekine saya akeh. Heeh. Masa ki jurit keplokana kaya dara nguluk kaya ngapa olah kridaning Prabu Jaladhat Yaksa.
tangan, co tepuk tangan. Keplok ana sing rame. Jurit. Kejaba saka Pasriyana karo Bapak Slamet ijik siji. Panjenengane Mbak Yunani sing mapan ana ing tlatah luar neger. Luar negeri, keri rine. Heeh, ibuke sing disunatne maksude. Uga didongak-dongake muga-muga lek megawe nang kono pinaringan rahayu slamet ora ana alangan suwiji apa, dimurahke sandang pangane, tinebehna saking gudha rencana. Kok ibuke sing disunatne to? Heeh. Piye maksude? Ibuke sing sunat lunga nang luar negeri. Lah iya ibuke kok sunat. Ibuke sing disunatne, Nduk. Lah iya ibuke sing disunatne. Ibuke kok sunat. Piye tar? Sing disunatne kuwi jenenge Eril. Lah iki ibuke sing disunatne. Lho Lah iya. Ibuke kok disunati. Oh iya. Berarti sing kleru cangkemku dhewe. Aku ora ngomong lho. Lah pokoke ibuke sing sunat ngono wis. Ibuke sing sunat jenenge bonane mapan nang luar negeri didongak-dongake rahayu slamet ora ana alangan suci apa sok balik nanggap jaranan neh. Setuju? Heeh, bajutke. Oh, was. Sik. Kleru tibake Pak Ahmad. Mbak Nani tibake wis balik. Sing ndi to, Pak? Oh alah, lah mau kene sing ngomong aku jare Mbak Nani ki lungone nang luar. Tibake wis balik to. Kowe mau to. Mbak Nani, lah sampean balik kaya gak omong aku, Yohan. Ya ben kenal ya kon rene ngono lho. Oh alah. Maksudnya ki ben ero. Sik. Iki sing jaran pengen kenalan apa ora? Mbak Nani sing jaran pengen kenalan. Moro to sitok-sitok lek pengen kenalan. Beacok cengelmu karo Mas Riono kapok. Ayo Pak Jrodot bajutke. Ho hey. Ho ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Hoi. Oh ya. Ye. Jos. Oh ya. Tar Sutar. Ratu iki karo Mbak Nani bedane go siji. Lek Mbak Nani lunga ke luar negeri, balik sukses iso nanggapne jaranan anake. Iki ratu iki mulih ke luar negeri, duwite nggih bakul jeruk. Lah ndelok lah bangkrut kadot sak montor-montore. Ya ratu iki. Iya iki akhirnya jaran meneh. Akhirnya jaran meneh. Lo. Oh ah, oh ya. Lo wah. Oh ah, oh ya. Oh ya. Lo. Oh ah oh ya lo lele pah
pangan aku iwak entah tak campuri brambang uyah neng awak rasaning seger sumyah lilider pangan aku iwak wader tak pangan neng sor pager neng awak rasaning seger. Nah, iwak apa neh? Oh iwak lele. Lele terus iwak lele.